A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya wa la rasula ba'da. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Shadaqallahul adzim. Allahumma arhamna bil Qur'an. Alhamdulillahirabbil alamin. Ibu-ibu sekalian, bapak-bapak sekalian, rahimakumullah. Pertama kita panjatkan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala sampun menika kita saged pepanggihan pengaosan lan menika adalah pengawasan kesempatan kula ingkang pertama kali sowan mriki. Mugi-mugi saged dadosaken manfaat tumrap kita sedaya. Sanipun menawi napa liwat-liwat tengah bendinten kula liwat nggih bendinten nggih. Kali liwat mriku sing kidul nggih. Nek mangkat liwat mriki nek langsung liwat mriku. Kula ngucapken ten UNS dadosaken liwat mriki. Tetapi pada sore hari ini kita baru bisa ketemu. Mugi-mugi estu pepanggihan saha menika dados pepanggihan ingkang sae, bermanfaat pikantuk ridhanipun Allah lan insyaallah dados amal ibadah kita ingkang dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ibu sekalian, rahimakumullah, ingkang salajengipun mugi-mugi shalawat salam kaaturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, semanten ugi dumateng para keluarganipun, para sahabatipun lan sedaya umat Islam ingkang istiqomah anggenipun ngesrokaken dawuh-dawuhipun Allah lan nebihi larangan-laranganipun. Monggo kita wiwiti pengaosanipun. Ini kula boten saged nuli bisa pengen nuli. Saged menika boten saged. Saged iki tak panjang begini. Oh, buat panjang. Biasanya pun nek pulau mucal atau PNS ini pun di pulau matur ngeten. Iki udah maju, anak-anak maju semua, mahasiswa nek buat kerja, di terus pulau ingkang maju. Nah, buat sekat. Baiklah, sekarang kita mulai pengaosanipun. Dados ngeten Ibu, judul pengajian kita pada sore hari ini adalah Ayo Ngaji. Ning yo enten nganggo tambahane ayo ngaji sing tenanan, ngoten. Terus ayo ngaji kurung buka sing tenanan, yo kurung tutup. Ha, terus saiki ngeten. Pertama kali badhe kula aturaken ada ayat ingkang ngendikaken kita menika badhe pecah, kita menika badhe sedo, badhe pecah niku nganu boten-boten ingkang ngertos. Ada ayat Al-Qur'an, kalau ada ibu-ibu yang membawa Al-Qur'an sakmenika saged dipun bika Al-Qur'anipun. Suratnya surat Al-Munafiqun. Surat Al-Munafiqun itu surat yang ke-63, ayatipun ayat 11. Menawi wonten ingkang keles ngasta Al-Qur'an saged dipun bika Al-Qur'anipun. Kula waosaken ayatipun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa la yu'akhirallahu nafsan idza jaa ajaluha. Wallahu khabirum bima ta'malun. Ngaten ayatipun. Atosipun, dan sekali-kali Allah
tidak akan memundur-mundurkan, tidak akan menunda-nunda kematian seseorang apabila memang sudah tiba saat kematian itu, dan Allah Maha tahu terhadap apa yang kalian kerjakan. Ngaten dipun ayat pertama ingkang kula aturaken sonten menika dados menawi kita mirsani sareng-sareng sakiwa tengenipun kita sedaya menika wonten Solo menika sampun awis-awis ingkang sedanipun ngantos 100 tahun. Nggih wonten nggih paling namung setunggal kali. Dados rata-rata nggih, rata-rata mboten ngantos 100 tahun. Dados kula menika sampun 50 tahun sakmenika, umur kula 50 tahun. Tahun ini 2018. Njuk kula niku mikire nu kadose kula ora nganti 20 tahun kaspun mati. Kula niki niku sing umur 50. Asik musik langkung 10 ngoten iki. Pundi langkung riyen kinten-kinten to. Timbang kula langkung riyen ibu-ibu ingkang sampun langkung 10. Terus beberapa bulan terakhir ini panci kula delale kok ngangge kepanggih dengan peristiwa-peristiwa yang iso ngimutaken ngoten niku. Contoh Mas Harun dipun sedo niku liyen sekolah ten Al-Islam monggo wongso nika dokter niku. Dokter pun sedo umuripun namung ngancik 98 dalemipun lawean. Lajeng wonten malih Mas namanya Mas Momo, putranipun Pak Parno menika ingkang kagungan toko santri. Dados toko santri kathah wonten Kartosura, wonten Nolongan, wonten pundi niku Palo nggih, wonten ingkang kagungan toko santri menika namanya Pak Parno, Banyuanyar dalemipun. Putranipun ingkang sedo. Pak Parno nggih sampun sedo. Nah putranipun Mas Momo menika namung ngancik 97. Yo kula pun 50 kula niku. Yo kula mikir terus niku, kula mikir terus nek sak wayah-wayah ora ana yo piye, sak wayah-wayah nek ora ana yo piye. Yo nek ujug-ujug ngoten iki pripun, nek ujug-ujug ngoten iki pripun. Mujude pun leres ta, mujude pun leres ta. Nah terus iki ibu-ibu nggih. Ibu-ibu sing sabarakan kula sing umur 50 tahun niku mboten ngantos 3 tahun malih. Sekarang 2018 tambah 30 itu ndak sampai 2048. Yo mangke dikubur. Nah mriki niki sing kathah-kathah pun dikubur wonten Purwolaya ingkang celak. Nah sing ra ditebih nggih Ilen Praji nanti tepi kan dilihat keluarganya dijajah-jajah ning Bonoloyo nggih derek teng Bonoloyo. Nah, kita akan mengalami seperti itu tidak lama. Muga dipun ingat-ingat sak kiwa tengen kita sedaya ingkang sampun sedo. Lajeng dipun ingat-ingat usianya berapa ketika meninggal. Nah, pun nggih ayat yang kedua sekarang. Ayat yang kedua, mangke ibu-ibu saged mirsani wonten surat Al-Jum'ah. Surat Al-Jum'ah menika surat yang ke-62. Ayatnya ayat 8. Dados ingkang nomor setunggal kala wau surat Al-Munafiqun, surat ke-63. Ayatipun ayat 11. Lajeng ingkang nomor kalih menika surat yang ke-62. Dados satu surat sebelumnya. Ayatipun ayat 8 kula waosaken sakmenika ayatipun. Nek mas ayat nggih blindingan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum summa turadduna ila alimil ghaibi wasyahadah
fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Artosipun, katakanlah sesungguhnya kematian yang kalian lari daripadanya, sesungguhnya kematian itu pasti akan menemui kamu, dan kamu akan dikembalikan kepada Allah, Zat yang Maha Tahu tentang yang gaib dan yang nyata, dan akan diberitakan ulang kepadamu apa-apa yang kalian kerjakan. Dados ibu-ibu, bapak-bapak ingkang sedhik, ibu ingkang kathah, monggo-monggo ampun ngantos kenjing nek ibu mau nyak kula terus kula nggih mboten ngerti. Pak Anu napa sing diomongke Pak Anu napa tenan? Nggih kula mau beriman kok mawon. Oh estu menika kula mboten ngapusi. Nek yo doyak pun ngalami, yo derek kok kula dereng mati ya. Nggih kula dereng mati nek doyak terus ya kula mboten saged mbuktekke, mboten saged mbuktekke wong kula dereng nate ngalami. Tetapi kalau kita beriman, maka kita itu pasti akan meninggal. Nek masalah kita akan meninggal, itu pun kata, buktinya pun kata. Tetangga-tetangga, handetolan, saudara kita, banyak sudah yang sudah meninggalkan kita semuanya. Dan kita kenal dengan baik. Dan mereka sekarang sudah dikubur, pun tangi mulai pun buat nonton, kan mungkin urip sedina pun buat nonton, pun dikubur kabeh. Lah mila menika ibu-ibu kok nggih wonten wong sing jarene Islam ning ra salat. Kami mesake wonten kula niku mboten benci ning mesake malahan. Dados ngeten, nek miturut Al-Qur'an ini kan waktunya cumpet sekali ini, waktunya mepet sekali sekarang ini. Saya kira tadi mulainya jam 4. Jam 4 kan bisa sampai jam 5. Tapi kita tadi mulai setengah 5, padahal maghribnya jam 17:40 sekarang ini. Jadi ini saya pulang, saya langsung pergi lagi. Saya rencana mau pulang dulu, terus baru pergi lagi. Ini kata sih langsung minggu nanti. Dan terus saya menusuk itu nek miturut Allah nuwun tiga. Tiga ini sangat penting. Yang pertama, ini orang yang mukmin, begini-gini tak buat kesoting pertama di nawar. Pun ini tak bentekan mereka kok, kesini soting ini. Terus yang kedua, begini orang yang kafir. Ingkang nomor 3 itu orang yang munafik. Ngoten. Terus kula wangsuli, mangke ibu-ibu saged bika ayatipun, ayat Al-Qur'an itu diterangkan oleh Allah di awal-awal Al-Qur'an. Dados awal Al-Qur'an menika mangke ibu-ibu saged kepanggih pertama surat Al-Fatihah namung 7 ayatipun. Sabibaripun menika ibu-ibu kepanggih surat Al-Baqarah. Nah, surat Al-Baqarah menika yang pertama kali dibicarakan oleh Allah dalam surat Al-Baqarah itu ternyata niki. Dados menungso menika werni wonten 3, hanya ada 3. Yang pertama orang yang mukmin, yang kedua orang yang kafir, yang ketiga orang yang munafik. Ngoten. Dan keteranganipun sekilas kemawon. Yang pertama orang yang mukmin ingkang paling kilen menika orang yang betul-betul taat kepada Allah, ngaten. Betul-betul nderek aturan-aturanipun Allah kalian Rasulullah. Nderek estu menika. Lajeng ingkang nomor kalih orang yang disebut dengan orang kafir. Nah, orang kafir mboten nate wong nggih, wong memang orangnya kafir. Kafir mboten nate salat, mboten nate siam, mboten nate ibadah-ibadah kepada Allah sampun mboten nglampahi. Blas sama sekali. Blas sama sekali mboten nate nglampahi. Nggih meskipun mungkin KTP-nya Islam to. Ning blas mboten nate salat, mboten nate Ramadan, mboten nate siam. Di zakat fitrah di mboten nate, pun pokokipun mboten nate beribadah sama sekali. Lajeng ingkang nomor 3. Ingkang nomor 3 orang yang munafik. Nek munafik itu malah sok-sok nglampahi, sok-sok mboten. Nah, ngoten lho. Sok-sok salat, sok-sok mboten, sok-sok salat, sok-sok mboten lah ngoten niku. Iku malah munafik. Ha terus munafik niku to, munafik itu jarine lho, ya jarine Quran malih.
niku dipun ngendikaken Al-Qur'an niku mangke tempatnya kalau ada yang ngasih Al-Qur'an silakan dilihat surat An-Nisa ayat 145. Wonten surat menika An-Nisa menika ayat 145 dipun ngendikaken a'udzu billahi minasyaitonir rajim innal munafiqina fid darkil asfali minan nar walan tajida lahum nasira. Sesungguhnya orang-orang yang munafik itu besok akan ditempatkan oleh Allah di intip pek neraka. Jadi pun intip nisor dewe dari lapisan yang terbawah dari nerakanya Allah. Mungkin enten sing mbeka Al-Qur'ane malah saged bisa menghayati. Oh, terjemahane ngono kuwi nek ning jero Qur'an kok pahami kok terjemahane kaya ngono. Jadi sesungguhnya orang-orang munafik itu akan ditempatkan oleh Allah di lapisan terbawah dari nerakanya Allah. Itu nek menurut terjemahan yang ada di Al-Qur'an. Nek njuplo terjemahke dhewe, sesungguhnya orang munafik itu akan ditempatkan di lapisan sing intip neraka gitu. Nah itu orang-orang sing sok sholat, sok boten, sok sholat, sok boten ngoten niku. Nek marang tuane teko sholat. Yo salate disuwek-suwekin. Allah. Yo ngerti ini kok. Yo antos marang tuane sing putri dados Mbah Putri, mertuayang Putri, ngendika kalian putranipun, kalian garwane niki kalian bojone niki. Nduk Renio nduk, enten apa Bu? Renio tak kandhani. Renio kita rene sik to. Enten apa ta Bu? Tonton ya Allah bojomu ya Allah, alhamdulillah. Di bojo ya kaya ngono to, alhamdulillah ya Allah. Seneng aku nek ngene iki. Marem aku nek ngene iki ngerti bojomu salate suwe ngono kuwi. Dungane barang kat mau ora barbar. Nah, ya terus putrane Kang Putri wau niku, Kang yang asli kan anaknya yang perempuan, bukan maratuwa, ditangkap kalih putrane sing putri niku. Nduk apa nek ana salate bojoku ya salate ngono ki terus. Oh niku nganu salate nek jenengan tok, nek mboten jenengan niku prei salate. Pun prei jenengan nek ten mriki nggih beruntung, jenengan ten mriki nunjuk marake bojo kula salat kok. Dan nek ten mriki seminggu nggih salate seminggu niku, mungkin nek jenengan kondur nggih pun betul salat le. Lah itu model-model munafik. Ada juga toh. Nah di sini insya Allah tidak ada. Amin ya rabbal alamin. Di sini insya Allah tidak ada. Amin ya rabbal alamin. Sekali lagi di sini insya Allah tidak ada. Amin ya rabbal alamin. Itu ada orang yang sholatnya itu hanya sholat Jumatan toh. Konten. Oh kata, mereka boten wonten budhe. Sing juga kata sing ngawon niku. Mereka boten wonten, mboten wonten kaya kok amin ya rabbal alamin boten wonten kok budhe to. Boten wonten. Oh, pergi gini kan ngoten niku. Boten wonten budhe, boten wonten amin ya rabbal alamin. Nah, terus buat malih yang luwih nganu napa nggih? Lebih mengerikan lagi. Salat niku to namung salat Idul Fitri kali Idul Adha kemawon. Kata walah. Mriki kok, sekitar mriki kok. Bisa salat-salat mugi-mugi mboten wonten budhe amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi mboten wonten budhe amin ya rabbal alamin. Yang kula menika monggo menika ingkang sak menika pengawasan menika ya Allah pun dititeni mawon nggih. Sekarang harinya hari Jumat tanggal 31 Agustus 2018 jam setengah 5 sampai jam 5:20 atau jam 5:15 nanti saya benar 5:15 betul apa sampai jam 5 5:15 masih cukup sampai ke jam sore. Nanti saya harus ngimami maghrib di sana masih cukup insya Allah. Mugi-mugi estu ingkang pengawasan mugi menika sing derek mlebete mlebet sing niki sing beriman niki. Nek beriman niku njuk boten kafir nggih boten munafik ngoten.
nek piantun-piantun ingkang beriman nika berarti ngajine ya tenanan. Nek ngajine tenanan mangke pripun ngaji sing tenan sekedap ditinggal sekedap. Terus estu pun kita ini akan meninggal. Yuk terus sing paling kula marake wedi niku, sing sakniki kula wedi banget niku. Ternyata besok itu semua amal kita itu akan diberitahukan kepada kita. Ayatipun saged dipun bika sakmenika surat At-Taubah ayat 105. Kula waosaken ayatipun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa qulib malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wa saturadduna ila alimil ghaibi wasyahadah fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Ingkang terakhir terjemahanipun ngeten, dan akan diberitakan pula, akan diberitahukan kepadamu apa-apa yang telah kamu kerjakan. Ngaten dados kula bayangke kaya ini kula nggih sekitar 70 tahun 70 berarti kurang sekitar 19 tahun atau 20 tahun lagi. Yuk terus kula mati. Yuk cap itu terus teng omah ning pun nikah ngoten niku. Yuk terus ibu mati nek ana napa nek kasih menangi kula mati nggih do rawuh nggih griya kula. Insyaallah nek dina rumiyin nggih kok tak mriki ya insyaallah. Jadi kula bayangke jam 8 dimandikan. Nurul nangis. Nurul bojo kula. Kan saya kan kula mungkin sehari-hari lebih banyak mikir ini Bu. Hampir setiap hari kula. Nek kula mulang teng UNS, kula mulang teng UNS pun 20 tahun. Terus enten sing sok mikir kene enten sing boten. Enten sing ngepake golek duit nggih wonten rencang niku. Enten sing ngepake sing munggah pangkat nggih wonten. Ning sing kula pengki sakniki iki celingane niku terus. Sawaya-waya nek mati berarti aku jam itu ning omah muncul ngalor tekeng jam 8 didusi jam 09 rambungan kabeh kanca-kanca do teko. Kula bayangke ngoten niku. Kanca-kanca do teko yuk terus nyolake bergantian ngantos sekitar 3 jam. Jam 9 sampai jam 12. Jam 12 adzan zuhur terus diumumkan sama pembawa acara Bapak Ibu nyuwun kawigatosanipun mangke ingkang boten-boten acara bapak-bapak kula suwun nderek ngeteraken jenazah ngantos makam. Ibu-ibu cekap ngantos dumugi depan rumah kemawon. Bapak Ibu kawigatosanipun sedaya ingkang kagungan acara dipun sumanggaaken menawi boten saged boten napa-napa. Jam setunggal kula diangkat. Awak kula pun sering sekali bayangan semacam itu. Kula diangkat jam setunggal mungkin dikuburi kan kalau buat ngetos anak mati ten Mekah bareng buat ngetos iya toh mati ten Mekah mau mati ten Budi kan buat ngetos ya diangkat ya umpamanya dikubur ten Praci nopo ten Purwoloyo ngoten niku ya pun sampai makan dibuka krendone ya terus diangkat yo alon-alon yo udah mudun wong telu sing mudun wong telu juluk dah turun terus yo alon-alon. Nah, nabrak toh. Nah, main perang sipit jane. Nah, terus jenazah kula ditampani kali sing ten ngandhap niku. Ya pun dipapan-papanke, dipas-paske, diganjel gelu ya pun rampung, sing apa? Sing ten liang lebet liang lahat niku ngendika yo wis yo alon-alon lemahnya didonke sik bruk itu saya bayangkan tidak sampai jam 1:30 sudah selesai dan itu akan saya alami tidak sampai 30 tahun lagi tidak akan sampai 30 tahun lagi pun mesti ngoten niku kan itu pula sing ibu sing langkung kata iso langkung rumiyin oh ya belum tentu ya ini pasti loh nah ini pasti pun kan 50 mawon nggih mboten ngantos 50. Nah nek 50 kan tasih 50 tahun malih. Wah, ya
nek kesuwen sing pun umur swidak tambah 50 kan 110. Wah, kesuwen saking sing peti. Mending sing do mawon. Jadi semacam itu ibu-ibu. Itu pasti akan kita temui, akan kita alami. Mila menika ngaji niku mboten mung sak ngaji tok, ning ngaji sing tenanan. Ngaji sing tenanan niku wonten sekawan perkawis ingkang badhe kula aturaken. Kula catet-catet teng mlebet Quran niku. Pertama, ngaji niku datang terus belajar. Pun belajar kados ngeten iki. Njuk nek pun ngertos pun sinten kemawon ustadipun rawuh. Pun sinten kemawon ustadipun rawuh. Insyaallah bapak-bapak panitia sudah mencarikan ustadz yang insyaallah baik, tahu dalil-dalilnya. Lajeng ibu nderek, kula bayangke to, ibu nderek njuk sedaya niku ngasta catetan. Ning kula bayangke tok niki to. Ngasta pulpen, ngasta stabilo, ngasta buku-bukune buku khusus. Dados kados lare-lare ingkang berangkat sekolah. Kados lari SD, kados lari SMP ngeten nika. Yo Le, tak terke yo. Jam piro iki? Jam 6.30 lho Le. Nggih, mlebumu jam piro? Jam itu ya, oh ya semua timbangane kena macet ya tak terke saiki. Jam 6.30. Bukune carry. Leboke pulpene carry. Wah, pulpene ical tuku sampai direwangi seperti itu. Wah, pulpene ical itu tuku. Setipe ical tuku sampai direwangi seperti itu untuk bertolak berilmi. Nah, kula nu bayangke ten mriki niku kula bayangke. Ibu yo nyatet, Pak ini mau napa surat napa? Surat Al-Munafikun, surat berapa? 63 ayat 11, tulis 63 ayat 11 intinya apa? Pak ini mau ayat yang kedua napa? Surat Al-Jum'ah ayat 8. Oh nggih, Al-Jum'ah surat kepinten 62 ayat 8. Oh ya, 62 ayat 8. Juk nanti di rumah dicek lagi. Aku bayangke ngeten niku. Juk mangke enten ustaz sing rawuh sanes kula. Ya ustaz mungkin nerangke napa umpamane nerangke masalah napa nggih masalah siam puasa Ramadan. Oh, puasa Ramadan itu yang membatalkan ini. Juk kula niku mbayangke ibu nyatet sedaya. Ya Allah. Juk pun ngantos ditutup, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, ditutup, rampung. Juk jeneng pengawasan malih, ngasta buku menika malih, ngasta pulpen malih. Juk tasih niku mawon. Dados mboten gantos-gantos ben mboten lali. Juk mangke catetane awet, juk pulpene nggih awet. Mangke nek bukune pun kelas, juk tumbas malih. Regine pinten? Budhe sane nek buku tulis niku asline. Oh, mboten nate tumbas oh nggih. Alah yo ndak takon to. Ya ndak takon aku yo ngerti jane kok ndak takon. Reginipun pinten? 5.000. Nah, 5.000 beli ditulis catatan khusus untuk pengajian. Yo terus tanggal berapa, hari apa, jam berapa, di mana tempatnya, penceramahnya siapa, sak catet-catetnya. Niku adalah langkah yang pertama ngaji sing tenan ngoten niku. Dados dipun catet nganu nggih, kula nu jane nggih mboten ngertos teorine. Ning rencang-rencang FKIP niku Fakultas Keguruan dan Ilmu Pendidikan. So asring nate ngendika ngeten kalih kula. Pak Hanif tak kandhani ya kowe. Gimana Pak? Nek enek wong sing melu sekolah ning jero kelas. Juk umpamane si A mung ngene iki tok. Anjuk si B, jajare si B yo ngene ning yo ngene. Ini ternyata beda. Bedanipun apa bedanipun? Nek sing ngoten iki tok. Mungkin paham. Ning mangke nggih, sing ngendika lali sinten iki? Nggih, pas. Budhe sinten sing ngendika niki? Budhe men. Aku mboten ngaso catetan jenengan budhe. Oh, oke, tun pulpene nggih.
Wah, dulu ya pas aku sing pengajian budhe mulya kentut to ya nah. Nah, dados ingkang kala kan mboten ngasok catetan, mboten ngasok pulpen nggih ngoten iki tok. Hanya terus biasae pun lumayan pun gelem sekolah. Ning benteng kali sing ngeten iki. Mboten lali apa? Oh, mboten lali gitu. Ah, aku mboten didake catetane. Nah, nyatet gini terus sudah selesai. Ditutup sekolahannya, pulang, ditanya sama ibunya. "Dek, Le, Dek mau nyatet koran?" "Anu Ibu, mboten, mboten." "Oh, piye to kowe iki kok nek aku pelajarannya apa?" "Lali." Nek ingkang nyatet, "Dek, Le, pelajarannya apa mau?" "Sekedap lho, pendeke catatan ini lho, Bu." "Oh, kuwi to." "Jal terangin Ibu, sik kula wacane." "Oh, Bu Guru terangin ngeten. Kelingan benten to. Terus pada hari ini hari Jumat 31 Agustus 2018 Hanifullah Sukri sudah matur di sini Masjid Al-Fatah. Masjid Al-Fa, nggih. Al-Fat itu jadi guys, Al-Fatah. Al-Fat artinya apa ya? Apa artinya? Kemenangan Pak, kemenangan Al-Fatah jadi sing bener itu malah Al-Fatah, Al-Fathu itu kemenangan. Terus Al-Fat, pun mungkin nggak malah kelas sekali mau kanggo ngurusin itu terlalu baik. Nah, dados sudah saya sampaikan di sini, dados nginjang terutama ingkang nem wah sedaya nem niku apa? Manen sedaya niki mboten sing sepuh. Nah, besok membeli catatan. Setelah membeli catatan, bawa pulpen, syukur membawa stabilo. Sing penting stabilo pun. Langkah yang kedua, tidak salah kelas sekalipun. Langkah yang kedua dipahami. Setelah mencatat, mungkin nek tan kelas ngoten iki, tan pengajian iki kan nganu napa ustadz diterangkine cepet. Pun catet mawon. Dicatet, syukur saged rapi. Nek boten rapi sementara boten napa-napa, mangke wonten dalem dipun gantos malih. Dipun gantos, kalau belum paham ditanyakan ke orang lain. Sing kula lampahi ngoten niku. Dadose pun pengawasan dicatat saperlune apa kata pengajarnya, apa kata gurunya, dicatat rada cepet sampai rumah, disalin, catatannya diganti jadi rapi. Kok masih belum paham? Tanyakan ke orang lain. Tanyakan ke orang lain itu bisa betul-betul orang, bisa buku. Bisa buku, tanya orang, nek betul kan buku tanyakan orang, tanyakan tetangganya, tanyakan yang lebih tahu. "Mas, aku tak takut yo. Pripun Bude? Neng tenang lho, kowe jawabe tenanan. Oh nggih nek saged yo kula tenanan. Nganu kok jarine nek salat tahajud yo apa kudu dipenke to, Mas?" "Oh nggih, dipenke. Nek salat tahajud kudu dipenke. Disempat-sempatke." Lah dalile apa nek? Lah jenengan nyatet mboten? Pinginane aku yo nyatet, catane ngene iki, Mas. Gur tulisan surat 17 ayat 17.279. Oh lah ayatnya piye? Sekedap kula pendeti Al-Qur'ane riyen. Buka surat ke-17 ayat 79. Kula waoske. Wah, kula yo iso maca Arab iki, Budi. Kula waoske terjemahane mawon nggih. Ya wacana le. Dan sebagian dari waktu malam sholat tahajudlah kamu sebagai amalan tambahan bagimu. Mudah-mudahan Tuhanmu akan mengangkatmu ke derajat yang tinggi, ke tempat yang terpuji. Kula wangsuli terjemahanipun surat Al-Isra ayat 79. Dan sebagian dari waktu malam sholat tahajudlah kamu sebagai amalan tambahan bagimu. Mudah-mudahan Tuhanmu akan mengangkatmu ke tempat yang terpuji. Oh ngono ya le ya. Nggih lha iki catane pripun? Wah mungkin ustaze cepet banget to. Aku ya mung nyatet nomor surat tok 17 lho karo ayate 79. Bare isine ngono kuwi to. Nggih isine ngeten iki. Nek aku kudu ngamu saben wengi salat tahajud.
Nggih nek saged budhe nek saged ya langkung prayogi ngoten niku. Lah budhe kangge pun sepuh pun 7 dosa kan nek seda. Ya budhe salat tahajud terus sebagai amal tambahan bagimu. Yo wis ngene lho. Ngene lho. Iki kok enak ayat yang ngene iki piye? Oh niku to. Oh niku. Niki surat angkane pinten? 1736 17 kok 76 to. Nah kaya angka 3 niku 17 16 tekan 17. Oh niku to kirim kok bukake. Wong kula yo ora ngerti. Bukake. Oh ternyata tidak boleh makan dibuang-buang, tidak boleh membuang makanan. Akhirnya semacam itu. Wala tubadir tabdira innal mubadirina kanu ikhwanas syayatin. Jadi kita ini menurut Al-Qur'an tidak boleh membuang-buang makanan. Kalau sukanya membuang-buang makanan itu saudaranya setan. Sing ngendika Al-Qur'an. Dados ngenten ibu-ibu sing sithik-sithik senengane gua membuang makanan, mboten dipikir-pikir. Wong sing ten dalem namung bapak kali ibu kali anake setunggal. Masake werna-werna. Yo masak tumis kangkung, yo masak oseng-oseng, yo goreng kerupuk, yo goreng endhog, yo gawe gereh, yo winginane daginge sapi yo isi turah, dimasak semua. Hanya suami sama istri, anaknya satu, anaknya saja masih PAUD. Lah gimana kan anaknya terus dibuang. Nah itu ternyata menurut Al-Qur'an itu termasuk mubadir, dan orang-orang yang pemborosan itu adalah saudaranya setan. Oh ono to Mas ayat wonten budhe. Catane budhe pripun? Tak terus mung angka tok aku ora ngerti isine. Dados ngertos. Dados ngeten to. Langkah pertama pengawasan kados ngeten iki. Yang kedua dihayati, dicermati. Oh, ternyata aku kira entuk maem turah-turah ndak boleh. Terus ibu-ibu mugi-mugi ibu saged nglampahi nggih. Mugi-mugi nggih. Jane to nek ngangge kudung niku jane lho. Niku mboten mung pengajian to. Jane lho. Nek wonten nek mriko nek mriki mboten wonten kok Budhe. Mriki mboten wonten. Amin ya rabbal. Mriki mboten wonten. Amin ya rabbal alamin. Niku wonten to sing nganggo kudung niku nek pas pengajian tok. Pas pengajian nggo kudung. Jelas kualik. Bune arep ning ndi to? Kok dadak takon si bapake. Kula nek ngeten iki ajeng pengajian, mboten usah takon. Kula nek nggo kudunge ajeng mangkat pengajian. Diapalke. Oh ajeng mangkat jagong yo nggo kudung mele. Jagong. Bapake pun nenggo teng ngajengan. Bu cepet to Bu, nggih. Gek nganggo kudung ki le. Terus sekali layat. Layat di ngangge. Koncone pun nenggo teng ngajeng. Mbak, gek ndang lho, Mbak. Ora ditinggal. Kok sik nganggo kudung. Ngajeng layat. Dodose wonten yantun ingkang nganggo kudung niku 3 momen. Momen yang pertama pengajian, 2 jago manten, 3 layar. Nek nyampu lantar esuk-esuk cok dilalai nyampune niku to. Nyampun lantare niku trimo nganggo daster tok ya Allah. Ki daster niku to pun rada sulit pun 12 taun niku lho to. Ya pun sering-sering pun tipis niku to Budhe. Lah nggih bolong. Ya terus nyampune kan ngeten nek nyapu. Ya nyampune kan ngeten pertama kali wong ngangge daster kok tutupi. Yo delalae gegere niku gatel. Sing gatel nek mrikine langsung kukur, langsung karo nyapu iso. Mrikine iso langsung, kali ngeten saged. Nek gegere sing gatel dadak ngeten. Nah, nyapu. Niki mengko ngeten. Iya. Bener wong liwat. Ya Allah, Mbak. Ya Allah. Ya Allah ketok lho, Mbak. Ya Allah.
yang ampun serik lho piye. Pikir kula pengawasan mriki mulih ampun do manulu. Sapa sing ngisi pengajian Pak Halim rasa teko. Nape nak dirungokke, Bersama niku. Wonten malih to ibu. Ya Allah. Yang contoh yang berikutnya yang betul-betul ada di sering kita lihat itu yang memeni pun mbah ini kok toh yuk gas terang tok Jeng juga kereke ketok. Pas kapan kan ketok. Terus ketok mriki niki biru. Kan ngaten niku dosa mboten. Asline lho dosa mboten. Dosa. Padahal kita ini akan meninggal nggak sampai 30 tahun lagi. Tadi ceritanya seperti itu. Padahal kita nek gawe dosa dielekke, pun dielekke malah nesu karo sing ngelekke pripun ngoten niku. Nek wonten sing dielekke malah nesu karo sing ngelekke. Ngenengke kula malah teng Wetan Kunimek niku, teng Wetan Kunimek kula pernah punya pengalaman di Wetan Kunimek kula numpak sepeda motor. Sonten ngoten ngerti-ngerti ana suara jerit. Ya Allah, ya ana Pak Halim, ana Pak Halim. Mbak, cepet gulanya cepet. Ana Pak Halim. Jarene ibu dua lawan ku mendelman kula mah mboten ngertos, ngoten lho. Kan jamaah pengajiannya kan banyak saya enggak tahu satu persatunya kan enggak tahu. Nek gandeng jerit-jerit malah dadi kula ngerti. Wah kula parani mawon. Assalamualaikum. Orang mbok kubur. Dadi kene iki kisingan ya serba salah tingkah nika lho. Ketok rambute, ketok kupinge, ketok gulune, dosa. Jadi kembali lagi yang pertama datang terus ikut belajar tadi itu nyatet. Yang kedua dipahami, dihayati, caranya tanya kepada orang lain kalau kurang jelas. Lalu yang ketiga nggak salah habis waktunya. Yang ketiga itu bismillahirrahmanirrahim, laksanakan. Yang ketiga itu laksanakan. Dados ingkang nomor setunggal datang dulu, ikut pengajian dulu. Terus yang kedua mencatat, yang pertama ikut nyatet mungkin karena ustadznya juga nerangkannya kecepatan saisone nyatet lalu pulang belum jelas tanyakan, dihayati, tanyakan pada orang yang lebih tahu. Oh ternyata nek maem nganggo tangan kiwa kita ora. Oh ndak boleh loh Bude. Jadi makan pakai tangan kiri tidak boleh, ada hadisnya. Jadi makan gini tidak boleh, sebentar. Ini tidak boleh gini nih. Nah, makan gini tidak boleh, lihat ya. Lihat saya, semuanya lihat saya, ini makan yang tidak boleh. Tidak boleh sama Rasulullah. Bakwan, lombok. Tidak boleh, bakwan. Lombok. Pakai tangan kiri, tidak boleh. Bakwan, lombok. Yang betul gimana? Harus pakai tangan kanan. Bakwan, lombok, repot. Nah, bakwan, lombok, repot. Nah, lomboknya lebokke bakwan. Bakwan entek, lombok tok. Harus pakai tangan kanan. Itu tahunya dari mana? Dari pengajian. Tahu nek nggak paham tanyakan, nek sudah paham laksanakan. Bon. Jadi harus dilaksanakan. Oh, alah dene pengajian pengelengke waktu
wis nglunggarke napa-napa kapan dilunggarke melu pengajian malah ra eneh hasilnya. Ndak ada ilmu yang masuk. Jadi yang ketiga ndak salah jam 5:30 nah. Yang ketiga itu laksanakan. Lalu yang keempat yang terakhir tularkan kepada yang lain. Itu nanti akan lebih kuat melekat pada kepala kita. Nah, terus pertama kali niku derek pengawasan, syukur nyatet. Nek mboten nyatet diling-iling ten mriki niki, diling-iling ten mriki niki. Mriki diling-iling. Walah, apa seteng lagi pas-pasi ngene botane kira sing noting yo apa to ya ya. Walah, mau ora ngene-ngene iki mosok pas badhe. Lah ngoten. Juk bar niku ditangetke. Nek pun paham betul, pun budhe pun paham. Pun taken nomle budhe, kula berusaha madoske jawabane. Wis sementara iki sik wae, Mas. Dadi siji, nek mau entuk botan kiwa ya nggih. Sing nomor loro ora entuk buang makanan ya nggih. Nomor kali niku. Nomor 3 nek salat tahajud dipenke ya nggih no, dipenke. Terus nek nek salat 5 waktu ditinggal, wah remono. Salat 5 waktu ditinggal, remono. Jadi ini aku kudu ngakoni sholat 5 waktu. Nggih no Bude. Sik, baleni. Jadi pertama kali sholat 5 waktu kudu ngakoni. Yang kedua sholat malam kudu ngakoni. Maem ora itu nganggo tangan, kiwa ngakoni. Ora itu membuang-buang makanan tak ngakoni meneh. Yo sing mosok sejene mau to. Anu niku lho, nyapu nggo daster. Lah itu dilakoni. Nganggo kudung dilakoni, pun dilakoni mawon. Nah, terus yang keempat yang terakhir toh menyampaikan ke orang lain. Itu nanti akan lebih kuat melekat di sini. Jadi tahu, menghayati, ngelampai, nularkan ke orang lain. Mbak, tak kandhani. Kowe iki wong Islam tenan yo, aja ngerti ninggal ki salat no. Lah jenenge kok ki ngomong kaya ustazah wae. Lah kandhani kaya ustazah. Lah kilo catane ngene iki lho. Alah, nek bon kersa iki pripun? Nggih pun kan terserah. Sing penting aku wis ngelekke. Pun ngelekke kalih nglampahi ngelekke, nglampahi nara. Yo iki ndek pengawasan mriki. Teng Masjid Al-Fan mriki, ustaz ki nerangke masalah liyane. Nganu, ibu-ibu nek wong hamil niku ora entuk nikah. Kok kabeh. Wong hamil ora entuk nikah. Waduh. Wah, gembek aku ki yo hamil sih, ora piye ngene iki. Ning mriki mboten ta, Bude? Mboten ta, Bude? Mboten ta, Bude? Alhamdulillah. Waduh, gembek ki aku ki hamil sih. Lah saya ini urung nikah ulang nih. Berarti harus nikah ulang. Karena pas nikah hamil itu enggak boleh. Taunya dari mana? Dia pengajian mau niku. Nek pengajiane ngoten iki, Cok. Hilang lah. Mula kudu nyeten kali nyatet. Nah sing sepuh-sepuh mboten usah nyatet mau repot. Sing nem niki mawon. Nem. Kamu tahu lho, nem itu apa artinya? Nem. Apa nem? Nem itu artinya apa? Bahasa Indonesianya nem apa? Muda. Muda kelas berapa kamu? Nah, masih muda. Besok diminta ibu beliin buku toh. Jadi pas pengajian ikut mencatat gitu toh. Tidak main game. Gitu. Terus yang terakhir kalau niku nularkan kemana-mana. Mbak tak kandhani Mbak. Aku tahu krungu untuk anakmu hamil toh Mbak. Oh piye yo dinikahke ora yo. Jane tak nikahke ning tak kandhani aku ngerti dia ben tau pengajian. Ustaz sapa ora ngerti aku. Dudu paen kok dudu paen dudu. Ijane nek wong hamil ki ra entuk nikah. Ndak boleh lho, Bu. Ndak boleh. Jadi kalau hamil itu harus menunggu sampai lahir. Ya, jadi kalau ada suami meninggal, lalu istrinya yang ditinggal itu ternyata hamil dan itu benih dari suami yang sudah meninggal tadi, maka masa iddahnya sampai melahirkan. Saat melahirkan baru boleh dipinang dilamar orang lain. Sekarang kalau anak-anak yang pacaran terus hamil duluan gimana? Nek menurut aturan Islam ya tidak boleh dinikahkan. Dengan terpaksa dinikahkan, itu mau nganggo nutup wirang.
Nek pun nutup wirangipun ketutup pun mboten wirang malih. Bareng nglairke kudu dadi nganten malih. Dadi ngantene nggih ngono nggih. Nggih mung ijab wonten niku tok. Nek saged mbok nganu ampun ngantos hamil. Mulane sing sok do pacaran sok marake hamil. Pun rampung dengan siang. Pun jam 6 lewat jam 5 lewat 21 ini sampai ke jam saya pas maghrib nih. Demikianlah ibu-ibu kajian kita pada sore hari ini. Jadi yang saya pentingkan adalah 4 etape. Pertama, ikut pengajian. Mulanya judulnya ayo pengajian sing tenanan, ayo ngaji sing tenanan. Jadi datang ke tempat pengajian bawa catatan. Yang kedua, dihayati, dicermati, dipahami betul. Bisa ditanyakan setelah pengajian selesai. Setelah tahu betul, laksanakan. Setelah laksanakan, tularkan kepada orang lain. Dicerita-ceritake, dikandak-kandake ke orang lain tentang materi yang diterima tadi itu. Jadi melaksanakan, yo nulake. Insya Allah orang yang semacam itu sekedik semakin sempurna, semakin sempurna ibadahnya kepada Allah semakin sempurna. Insya Allah nek sedo husnul khotimah. Demikianlah ibu-ibu, bapak-bapak, rahimakumullah kajian kita pada sore hari ini. Semoga bermanfaat. Ada kekurangan mohon maaf. Dan akhirnya saya tutup. Aku qauli hadza wa astaghfirullahaladzim li wa lakum. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Melarang lawang masalah